Ing sawijining dina, Bagus lan Aji tangine kawanan amarga membengi nelok bal-balan Indonesia musuh Bahrain. Amarga tangi kawanan, Bagus lan Aji ora sempat resik-resik kamare. Sawise muli sekolah, Bagus lan Aji diseneni ibu amarga ora resik-resik dhisik. Sawise diseneni, Bagus lan Aji dikongkon adus karo salat dhisik. Assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam Mbak. Salam. Kan dile. Mantap Salam nggih. Mau apa kamar gak diresiki ya? Yang gini kula ngapun Mbak. Lho wis nang diresiki. Nggih ngapunten. Nang diresiki kono. Nggih Pak. Selesai, Pak. Iki diresiki kamare sak delokno Bapak. Ya, Gas. Boleh kok nyepune bengi-bengi le. Nggih Pak. Apa terus sewa terus ngresiki. Lho, saiki lek bengi ku le jarung bino gak oleh, soalnya pamaling kok ono setan. Wah, Pak, jangan saiki kok tasik percaya pamane. Ngono le, kon kok diwedeni setan ya apa? Wis ayo, mangan saya ayo. Nggih Pak. Sakwise salat maghrib, Bagus lan sekeluargane mangan bareng. Bapak sawise mangan maringi pitutur nang Agus lan Aji. Pas Bagus lan Aji turu, bocah loro ngiring ana wong lagi nyapu ndek ngarep kamare. Aji sing krungu nyoba ngintip nang jendela. Aji ndelok ana wong wedok tuwek raine ilang lagi nyapu. Aji sing rali langsung buka Bagus akhirnya bocah loro kuwi kirap-kirap amarga urut demit. Pak. Kula mau dalu lho, ketinggalan apa? Enten cemit Pak nggih. Apa nyapunya mboten jawi, Pak? Wah lele kan malah sak kandhani to. Nggih. Kapi nyapu bengi-bengi ya. Soalnya pamali le. Ngerti tak gak? Nggih, ngapunten nggih, Pak. Soalnya jarang biyen iku le lek kon nyapu bengi-bengi iku kok ono demit sing gak ketok iku kok mbok sapu. Nggih, men ngenten kula mboten ngulangi malih tangi kawanan, Pak. Yo iku sapik le ya. Nggih. Resik kamare diresiki yo. Nggih. Wis. Sampun ngapunten nggih, Pak. Oh, ngono nggawe ngopi lele. Wis. Ayo sih diresiki kok selak delokno.